larane lara ora kaya wong kang nandang uyung mangan ra doyan rajenak dolan neng omah bingung mung kudu wero ngati aku sumayu apa ra trenyong sawangen iki awakku sing kuru klopo muda leganono gonku nandang pranta witing pari dimen mari gonku loro ati aduh nyawa dudukku semua ora krasa pancen tega mbok balung janur paring usada mring kang nandang uyu katerak dengung panuwun ingkang tanpa pindhan gusipun saking kulawarga Bageng Bapa Suranto ingkang sampun keparengan bali dumateng kula sakajeng sesarengan campur sari tandu laras larane nore kaya wong kang nandang uyung mangan ra doyan rajenak dolan omah bingung mong kudu wero wate ngati doko sumo ayo apa ra renyuh sawangen iki awakku sing kuru klopo muda leganono gonku nandang pranta witing pari dimen mari gonku lara ati aduh
Joko Sumoh ora krasa apa pancen tega ring kang